Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Cakut iki ditanggap wong Tanjung Wadung. Seneng ya Pak nggih? Seneng nggih? Kok gak nanggap? Sing ditanggap cocok ludruk sing paling apik sak Kabupaten Jombang, Ludruk Budi Wijaya. Tawandake disawer kabeh oleh dhuwit sak pirang-pirang mbuh kare aku iki disawer mbogak iki. Sedekah desa nggih Pak nggih kajate nggih. Wis muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pisan kas titituit damar mati mulia Siti lunga pasar babi mati semar mendem do re mi sol iwak tongkol geal mirot yung ngatemi katok emblorot waktu terang rembulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama ayah duduk dengan bimbang, datang kawan ayah om cucu itu namanya. Hayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi kita sorak lah bersorak. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, ngisore perut. Alah lambemu lho. Ngisore perut. Kaiso kon. Manuk kutung Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Katok cilik kecilian, katok gede kegedenan, paling enak. Loh cocok iku. Ya Allah Gusti arek-arek apal kabeh. Paling enak gak katokan. Paling enak ayo sarungan. Tuku kayu tak gawe rajek, bojoku ayu utange sak bajek. Bismillahirrahmanirrahim.
sedekah gak ana batal karami mung gue kirim ayo kirim donga dulur nanggone sing babat desa supaya dosane di ngapura sengko senajan kula dhewe Pak Bu ya melok ndongakno muga-muga masyarakat Tanjung kabeh uripe yo ayo padha eling Pak tuture wong tuwa mula saben taun ayo sedekah desa mbancaki awake dhewe ya mbancaki bumi desa cek diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo sedekah desa cuma tatanan agama ojo dilaleno cek gak diarani musyrik mung gue agama nek pinuju sampean bancaan donga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan manungsa mula dulur Tanjung ayo bareng-bareng ndedonga muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sampeyan tanggap sampeyan yo tak dongakno barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khair. Muga-muga desa Tanjung mari disedakahi rakyate kabeh tanpa terkecuali diparingi seger waras slamet diparingi panjang umur rezekine melimpah ruah. Allahumma kena kanggo sangu ibadah nang Gusti Allah tak dongakno kabeh muga-muga iso tindak Mekah Madinah. Allahumma amin. As-shadaqatul tadfaul bala nek wong Tanjung sregep sedekah mongko bakal iso nolak balak. Pengorbanane wong Tanjung kabeh
nanggap ludruk nanggap apa wae entek pirang-pirang puluh juta dibayar wong Tanjung dhewe sing seneng wong sakmene kae. Kata Allah, "Manja bil hasanah falahu asru amsalihha." Inna adakiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Muga-muga wong Tanjung dijoli karo Gusti Allah kebahagiaan keselamatan dunia sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Kedagelan ta pengajian iki. Loh, Mas Merip, ayo Mas lakokno Mas, lali aku. Kita nek dagelan iki estok 800. Temen iki. Budi Wijaya Bentuwino tanggapan gak tau leren. Ngono iku lho aku kepengin tuku kathok situk gak iso aku. Muga-muga wong Tanjung nanggap maneh. Ayo golek tambahan ayo. Budi Wijaya siji loro telu papat ana rondo lemu gak duwe cacat dikendak duda sing sapine papat bareng wis meteng kok ditinggal ninggat bareng wis meteng kok ditinggal ninggat bayine lair gak ono sing ngrumat bayi rada gedhe dititipno mbok samat mboke saben bengi dodol apem nok setan plat saben bengi dodol apem nok setan plat budale sore mulie jam 4 nek ditakoni jake teko rapat wingi aku weruh digawa kang jiat aku weruh digawa kang jiat digawa ngetan liwat gang papat teko gerdu kang jiat ora kuat katoke mblorot kecantol kawat konangan karo kang legiman yo njaluk bagian digawa ngulon nangisor karongan durung lapo-lapo dadak ketiban bongkotan mukapan wing wis tuwek kok pencilaan ngesir cewek kate WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wah bayang aku dhewe yo tau ngelakoni duwe pacar lemu jenenge Yusiti tak WA jange tak rapi bareng salah kirim kliru dukun bayi namung semanten parian kula sae lan boten barang gereso
sampai pegel. Dagelan 18 gak ana sing metu. Badok tangantuk iki. Hei! Rek petuk kancane mbok selamat malam ta assalamualaikum. Masalah tutut. Wong assalamualaikum ket sore mau entekno. Ngene iki nek kon kejelungu pun niku bagaimana rasanya? Nyonyor. Kapok. Ditanggap wong Tanjung pakai assalamualaikum. Assalamualaikum iku wis entek. Iki masjid. Kok awakmu ket sore tak rungok-rungokno ya lek ceramah. Dire aku ndongakno rek. Aku ke ditanggap ya dihibur ya didongakno. Dongakno terus dongakno uripmu dhewe tut. Lapo kon kok ndonga koyo ngono iku? Ndongakno wong iki termasuk ibadah to kon niku. Ndonga aku sing temen. Heh. Brekosku ta? Anjene digawe penceng. Ngene mbok biyen kok gelem nyusoni. Lah ya, untung mbokku saiki wis mati. Ngono ku lho tak kirim mbokku ngono ku ya ngomong kadang-kadang. Ya apa? Oh alah toh aku biyen kok nglairno awakmu model kaya ngono jare ngono. Padahal mbokmu wis mati. Mbokku wis mati. Saya iso ngomong ngono. Sik iso tapi liwat ngipi. Oh ngipi. Gak tau. Didongakno sing temenan Atut. Oh. Warga kene iki aja kok men donga karepe dhewe. Nek ndonga cara Arab ana sing ngerti, ana sing gak ngerti. Iya. Didongakno cara Jawa. Cara Jawa ae ben padha ngerti. Ya wis. Nek ngono aku manut awakmu. Oh iya. Nek didongakno cara Arab, ana sing ngerti, Ana sing gak ngerti. didongakno cara Jawa. Cara Jawa ae biar bermasyarakat. Ngono lho. Nandur jagung no pinggir kali. Wah, cakep. Muga-muga wong Tanjung murah rezeki. Allahumma. Amin. Mangan jagung nang pinggir sumur. Wong Tanjung Wadung panjang umur. Allahumma. Alhamdulillah. Mangan jagung sampinge nanas. Wong Tanjung Wadung nek duwe utang tak dongakno ndang lunas. Allahumma Amin. Mangan jagung roto kabeh nang dodoh. Terus Mulai tanggapan nang Tanjung Wadung, mulai gawa rondo. sing doyan raimu iku sapa? Loh, jangan salahkan aku, masih elek kene tapi rodok ganteng. Wong kon dhewe ditinggal minggat bojomu gak balik-balik ngono. Jare sapa? Apane sampai saiki bojomu ya gak balik? Iku ngono gak ditinggal, Tut. Lah apa? Tak pasrahno ambek arek nom-nom. Lho, Mergo aku wis blenger. bojo kok mbok pasrahno? Loh, wong wedok lah nek gak nurut mbek wong lanang kekno ae. Mboten ngoten, Bu. Koplak kon niku. Heh, Bojo dikekno wong. gelek maneh. Oh, oleh ta? Oleh ta? Oleh rondo situk ya dipegat pisan. Kok nambah bojo sing dhisik ndek anak pira to? Anak loro, Tut. Anak loro. Anak loro. Anak ndase ya. Gak ono situk. Ya ono ndase kabeh rek. Maksude anak karo bojo sing dhisik ndek anak. Duwe anak loro. Iku anakmu ta anake bojomu? Nggih anake wong akeh we. Ya anakku, mbek Oh, bojoku. anakmu. Masalah rek. Nek anakmu berarti bojomu gak melok duwe anak. Ya gak melok duwe anak tapi melok ngeteng tak gawekno. Ngono lho. Sak benere anak loro iku anakmu ambek anake bojomu. Ya anakku ambek bojoku berhubung aku ditinggal. Heeh. Wis yo ngene iki nasibku. Lah anakmu melok kon ta melok bojomu? Ah sing lanang melok aku, sing wedok melok mbokne. Lah kok pinter kok. Wah, wong aku iki cilikanku mangan Spiderman. Kon niku lu ngomong ngaget mang. Kon tak takoni kon ngomong ket mang ro jenenge lurah kene tak gak? Ya Allah. Gak ero to. Kon gak ro jenenge lurah kene. Iya to sepurane to. Astagfirullah tutut. Sepurane aku gurung kenal karo lurah kene to. Budi Wijaya ditekakno nang kene iku gak murah tut. Larang. Lah kon ro Kok dagelan model kaya ngene gak ro jenenge lurah kok gak matek ngono tut.
Kon ro jenenge lurahe. Ya jelas ero, Bos. Sopo? Supono. Nggih, Bu. Leres napa mboten? Lah bener, wong Supono iku ambek aku kecilik ambek aku are. Supono. Supono iku mengandung kata dan bermakna. Asma Kinarya Japa. Jopo. Supono. Suami yang selalu setia kepada istri dan keluarga yaiku Supono. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Hebat kon to. Wong aku kok. Seorang suami Yang selalu setia kepada istri dan rumah tangganya. Wis iku ya Supono. Supono. Po. Po. Podo karo aku sing selalu taat marang agama. Siapa lagi kalau bukan Supono? Ya Allah. Bolem terus to. Ngono ku ngomongin nanti iki, Mang. No. Noto desa iki penuh perjuangan dan sangat istimewa. Siapa lagi dia kalau bukan Supono? Kasih tepuk tangan buat Supono. Eto. Apa sebabnya Pak Lurah Supono kok mbok elem terus to? Mergo aku iki ngenteni saweran. Ya Allah, Pak Supono talem kete esuk sampai sore. Kon niku bayaranmu wis akeh. Kon pelawak bayarane akeh arep saweran. Ya jelas. Upamane kon disawer. Alhamdulillah. Nek gak disawer, kebacut. Wanto. Ngandi. Cocok ambek jenengmu. Apa? Wanto. Apa iku? Wan. Wan iku pedet, to ngeden. Aduh kok. Angki. Potonganmu pedet. Pedet ngeden nih. Ya padha karo ambek awakmu, Tut. Lho kentut. Kentut. Apa? Ya Allah. Kentut. Ken. Aja guyang-guyu kok tak jotos kon niku. Iku jorok, Tut. Le, jeneng to. Ken. Ya Allah. Kon niku nek gak iso nerjemahno tak jotos kon niku. Kenali aku adalah Entut. Asem. Lambemu bejat kon niku. Ya Allah, dagelan kawak jenenge kentut. Cangkeme rusak kon niku. Masyaallah, Tut. Nandi Supono kene Mang Rek? Wis aku ngene to. Ya apa? Ayo selawatan ae, muga-muga entuk barokah. Barokah muga-muga ya nang Budi Wijaya, ya nang masyarakat Tanjung kabeh. Oh iya, cek adem, cek berkah lan barokah. Ngono ah. Iya. Ayo nyanyi wong loro. Nyanyi aku ambek awakmu? Iya. Oke, gas. Saut-sautan. Oke, Bos. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Ngono Dut. Saut-sautan. Lah ya saut-sautan. Ngerti akon? Ngerti wong aku iki. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Bos. Kon ngerti ta enggak to? Ngerti, Dut. Nyanyi saut-sautan. Nyanyi saut-sautan awakmu nyanyi tak saut. Wis ngerti ya? Ngerti lah wong aku. Ya wis. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Ongkoh kon. Jangkrik. Wah kaya rabies sing tanganku iki, Dut. Rasain lu. Sing tak maksud iku gak mbok saut ambek tanganmu. Apa? Sauten karo lambemu. Ora yo ngomong, toh aku nyanyi saut mbek lambe. Gitu loh, Tut. Ngerti ya? Ya ngerti. Ya wis. Ngomong gak jelas. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Ya Allah Gusti. Kowe iki jane ngerti apa gak? Ngerti, Tut.
nyanyi wong loro nek aku nyanyi sauten tapi karo lambemu. Lah iya tak saut ambek lambeku. Wes paham? Paham. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Awas kon go ya. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salam. Rene. Bagaimana rasanya? Kayak batang. Sing dimaksud nyanyi gentenan. Wis tak jelasno. Aku selawatan kon yo gawe selawatan. Oh, ngomong Gentenan. tok gentenan solawatan gitu loh Tut. Eling ah. Eleng. Aku sing dhisik mari ngono gendikon. Oke. Oke. Berarti kita duet. Iya duwe. Oh, oke siap. Gentenan. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kayu randu kok digawe meja. Ana meja kok dipletur ijo. Arek ayu tur pinter ngaji. Bocane sing duwe bojo. Ya Allah Gusti, kon kok ya iso to? Aku mari mangan nang kabo emang lho. Kon kok ya iso to? Mari nang klobo emang lho Tut. Aku mau perekes sampe iso merangsang. Ilahi salimil ummah minal afati wa nikmah wa minna minhumma bi ahlil badri ya Allah. Mangan bakwan karo mangan gadung. Wasna langit kok warnane biru. Prawan Tanjung Pangen ayu. Pak ibuke aku peken mantu. Tawassalna bi bismillah wa biladir rasulillah wa kulli muzahidillah bi ahlil badri ya Allah. Nang Tanjung Wadung mraren arek wedok. Tekan kono ana bapakne. Balik. Lho. Pare amu iku lho. Balik Tut. Pare amu kok jadi pedhot-pedhot ngono. Nang Tanjung Wadung marani arek wedok. ya. Tekan omahe ana bapakne. Terus Balik aku brengkok segede ngene. masa maksudku aja dipedhot-pedhot. Piye? Contone ngene lho. Menyang Jombang mampir sengon. Lemah geneng akeh wedine. Nek gak sambang kirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. Nang warung mangan sego pecel. Mari mangan gak nggawa duwe. Mulih. Ya Allah toh kon iku iso nyanyi ta enggak sih? Ya Allah mari mangan aku gak nggo duwe mulih Tut timbang digamplengi wong. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Etan kali lah kulon kali kate nyebrang kano uwote Terus? anjagur. Kon minggato. Aku kate nyebrang kano uwote. Ngerusuhi dagelan tok ae. Sing gendeng tambah.
Tuwek. Kan niku ya ngono. Nyanyi gak karuan majase. Ana wong nguyun tek separuh balik mulih. Lapa kuwi? Aja kakean ngomong ditontok Nini. Masalah brengose kaya nyambik. Ya Allah Gusti. Yo alah, rai iki lho iki rambut tagarangan iki. Nyanyi nek kepingin nang terkenal iku gawe grup. Rame ae. Kok pikir kon gelo dagelan ngono ta? Halo. Tahu bulat. Kau pakaikan rembulan. Akbar. Blarah ganjok adan. Bar iku lho. Blarah ganjok adan subuh iku lho. Kliru ta? Kon niku nyanyi liyane. Dunia bulbul kebul Sikile bubulen. oh kaya bulbul kaya bulbul la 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 ger mikir kecantol pager suwek katoke ger mikir kecantol pager suwek sarunge ger ketana her ger ketana her tak kuntet bojone dokter Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Yes. Tak kentut numpak motor mikir Ketana ger. Ger ketana ger. asik. Agar ketana ger. Ger. Acak wantol. Hubung laler. ger ketana ger ger ketana ger ger ketana ger tak kuntet numpak skuter Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Yes. Tak kentut numpak helikopter. Ketana ger. Ger ketana ger. Acak wantol. tulung ngiler ger ketana ger ger ketana ger ger ketana ger cak kuntet pancen wonge pinter Ger ketana
Ger ketana ger. Ger ketana ger ger. Yes. Cak kentut anake Sindar. Ketana ger. Ketana ger. Arek loro nek turu angker gundumu wong loro kate klenger. Wong kah Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Yes. Cawan to ambune banger. iya Nek, aja guyon. Lali ta? Apa? Semayan wingenane ku lho. Sing wingenane kuwi. Ayo ngrusui taji. Ngono ah. Ayo arek-arek dikandani Apa kabeh. Bu Deso? Ayo. Ayo to.